Tondo ya tutu pengagung lumebet wonten ing sasana kinarya upacara adat ing samangkih kalampah. Tumeng agung sampun lumebet ingkang kasta dening para kadang taruna muda. Sainggiling tumeng agung wonten paring wonten Pulawija lan sapiturutipun menika tandha ujuk-ujukipun kadang tetanen ing dusun Tiangan. Setunggal apa setunggal binarya tumapaitung pengagung ingkang sampun lumebet ugi kairing sawingkingipun tumeng agung para manggalaning yuda wonten ing dusun Purbasari. Biasanya tumeng agung kang rinunci ingkang pepedhet saking tanaman utawi hasil bumi wonten ing dusun Tiangan kaujud syukuraken mawi tumeng agung ingkang kadamel jejeg lancip minangka manembahing dhumateng Gusti Kang Hakarya Loka. Lalaping tumeng agung kang angka kalih menika lumarap saking pacak barisan RT kalih. Minangka pratandha yen to sedaya para pamirsa sedaya para rawuh kedah manengku puja dumateng Gusti Kang Hakarya Loka. Pitutur luhur kakatur dumateng sedaya para winasis para kadang werda. Injih menika wonten hasta brata. Hasta wolu brata laku. Lila legawa ing dedana, datan suka ing pangalembana, sabar sugih singgih pala merta. Wonten warta tomat salak lan sawiturutipun minangka syukuripun dumateng Gusti Kang Hakarya Loka dipun wujudaken mawi tumpeng ingkang maneka warna. Dumadining pacak barisan kasajengipun juga saking RT 3 ingkang mawi arta 7.000 kali 1.000 sedasa 1.000. Menika pratandhaken yen to RT 3 tansah pinunjul ngenipun Asung Sugata. Syukuripun saya angka 3 dipun rinunci mawi tumpeng agung kang kawujudaken mawi arta. Setunggal popo setunggal sinedya pacak barisan ingkang asta tumpeng agung pinangka syukuripun dumateng Gusti Kang Hakarya Loka
sedasa RT sampun kapacak sampun lumebet ing samangke badhe tumuju wonten ing papan mriki kinarya hananda wujud syukuripun dumateng Gusti Kang Hakarya Loka. Kairing ugi kaayap dening para widodari saking RT utawi saking sedasa RT. Lampahipun ingkang sami kapacak ingkang ngasta asragam utawi busana ingkang sae menika lumarawipun saking RT kalih RW kalih. Dumadine karso menika mujudaken minangka syukuripun dumateng Gusti mawi tumpeng agung ingkang sampun kapacak utawi dipun rinunci. Nembe ingkang lumebet ingkang mawi ronce ron-ronen ingkang kapendhet saking pribumi dosa tiyangan menika ugi wujud syukuraken damel ageng dhuwur ing ayun utawi ingkang inggil menika dipun paringi arta minangka ngraosaken syukur dumateng Gusti Kang Hakarya Loka ingkang sampun maringi pinten-pinten karomatan utawi rezeki dumateng sedaya wewangunan wonten ing dusun Liangan. Dumapaing RT tunggal ingkang minangka cunduk lampah ingkang hangasta tumpeng agung senajan to damel boten dhuwur ananging menika ugi ngraosaken syukuripun kawujudaken mawi tumpeng agung saking RT tunggal ingkang pun ayep pacak barisan. Katon dumateng Kadang Glowerdo kangge lan lajengaken laksitaning tumapaing utawi lebeting tumpeng agung kang samangke badhepun kaadanan upacara adat. Kawinastan setunggal bapa setunggal kinarya lumebet wonten ing papan kang sampun kasumadiaken sedaya tansah nyeguyung mangayu bagya wujud syukuraken mawi upacara adat kirab budaya utawi grebeg. Ingkang kinarya kang sampun lumebet rinuncuning tumpeng agung mawi arta. Pramila datosipun arta menika mujudaken yeta hasil ingkang kala wingi inggih menika tetanem bako. Ngraosaken yeta hasilipun kathah saengga kanthi wujud syukuraken cundhuking tumpeng agung mawi arta. Tempurung sedaya tumpeng agung sampun lumebet ingkang kinarya mujudaken syukuripun dumateng Gusti Kang Hakarya Loka
Pramila semangga katur dumateng sedaya para kadang pamirsa kalian hangratos sengenipun panjenenganipun Bapa pangarsa desa Hamendhet Tirta Suci wonten ing sumbering pagesangan utawi tuk tempurung katur dumateng sedaya para kadang pradangga adicara sanesipun inggih menika beksa tayub utawi tari tayub. Pramila semangga kalian hangratos lumapahipun Bapa pangarsa desa lumebet ingkang nembe kemawon Hamendhet Tirta Suci. Kadang-kadang para donggo katuran handheraken beksan tayub. Sumangga.